Nganu Truk iki lampune Truk. Heeh. Ben sindene iki ketok mencorong kabeh. Ya. Ben ketok pasuryane heeh. Bingung aku Mas lek gawe request ngene iki piye ya. Mboten menapa-menapa. Kok radang metu Sak lagon kas. ya apa Tak buka celuk Truk. ya langsung jumanglu Bagong nganti Sik to Truk katokku mlorot Truk. ket mau melorot ta Gong Lah rapiane entek Truk. ya metu yo gawe lagu Gawe lagu apa cinta tak terpisahkan enek to Truk. ora enek wingi padat iki biasane ae Waduh tak kira lek enek Truk. ya jaluk apa Gong Kudangan Truk. ya ya sing buka sapa Ben dibukani karo mboke wi. ya Baik-baik kudu dikasih kudu manake Monco rahayu ento nembang mboko Gede bae jae kudu dikateke karo urip kabudaya ing
Ageng isih sik yah mene kok, Nduk. Ya. Karo ngenteni sahur. Ya. Sauri poso ora Gong. Lah ya kena poso no cah kene kok padakne. Ya. Engko iki gamelane diusung nggih rondo no piye, Nduk? Padakne ae. Ya. Nganu Nduk iki lampune, Nduk. Heeh. Ben sindene iki ketok mencorong kabeh. Ya. Ben ketok pasuryane heeh. Lah, kene lho. Ya. Atur panlipur Gong heeh. Wis wayahe lagu-lagu. Heeh. Ya. Gua awalan opo Gong? Nganu, apa pelok sik? Ya. Pelok Mbah Gun. Ya. Pelok nih arep nganu opo Gong? Oh, Pak Pandi tak kira Lek Gun. Ya. Iki gandeng iki bulan suci Ramadan, Truk. Heeh. Iki wancine apik nggo nyak dhewe selawatan ngono ing ngarepe Gusti Kang Karya Jagat. Ya. Ya. Bukane celuk Gong. Oke. Hasbunallah wa Allah sesembahanmu rintan lan telu mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu sadulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan telu mung limang wektu kanggo mrasta saking Allah kang maha agung sadulurku
aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rintangan ngalu mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu sadulurku aja nganti kliru Gusti Allah sesembahanmu rintangan mung limang wektu kanggo mrasta wayahe lagu-lagu ya wiwit saka sapa panggah no kaya mau lho Nduk sapa adikku iki sapa Lintang Kairo ya Sugeng enjing Mas. inggih wilujeng enjing waduh Nggih. tasik anu semangat mompion Mas ya Sudah mendrip. waduh wati keleng kono ya ndang ngaturake lelagon menapa merdika mawon mergi niki wektune selak mepet iya Nggih, siap. merdeka kono Langgam napa jenengan napa pripun napa? pun sak kersa panjenengan ya Nggih. Napa nggih? waduh Niki pelok barang to? kan dulu waduh genderane ngono Dok Idam sari mawon, Mbak. oh nggih ya Bingung aku Mas lek gawe request ngene iki piye mboten ya? menapa-menapa disiram sik Apa Mas liramu sekar melati aku kumengikan sari Apa Mas liramu mergi wong manis aku kang bakal liwati sing sing
tisu nyelot dawa sengkae ya Mas ya. Iya no selok tisu nyelot dawa. Kudu ngono. Nalika Matur nuwun cami-cami. Ya. Apik ya, Truk. Iya. Sak lajengipun ya sapa? Aku pengen ngrungokake suwantene Buwara. Ya. Buwara. Sugeng enjing, Bu. Wilujeng enjing. Nggih. Wah, Pripun? kula aturi nembang menapa kemawon kagem berkahipun kula. Ya. Iki momong sik pelek sewindu nggih. Oh nggih. Sewindu. Sewindu kang. Heeh. Mbok Gambang. Ya, ya. Sewindu kang. Heeh. Buka rebab. Enggak. Buka ketuk. Enggak, pon ngudut mawon lho jenengan. Enggak, langsung selak padang. Langsung. Ya. Selak imsak bar ki ndang sahur. Selak sahur.
Yo, ayo Gong. Yo. Yo. Kok kene mong Waduh. ati kang
Lah, bener namanya dia anu malah. Nyelat bengi ki nyelat isuk ki nyelat dawa. Ya. Matur nuwun. Ya. Wonten dawuh menapa, Gus? Kakang Semar. Nggih. Apa Kakang Semar ora ngerti yen to para kadang-kadangku Pandhawa murca saka negara Ngamarta. Ah, nggih lajeng. Gendering slendro ae, Gong. Slendro sik tak ingete, Nduk. Lajeng sampean menika badhe tumuju nang pundi? Terus sampeanku tutno lapahku tedhak ning wana jati laksana sumusul marang kadang-kadangku Pandhawa. Nggih, kula dherekaken, Gus. Samareka den prayitna samur reseka